Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-alamatu asy-syaikhu Muhammad ibn Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amadana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini. Amin. Tak kandhani Pak ya. Iki kan bab jenazah ta, bab salat ta. Mau Pak praktek. Beh, piye? Kandhani kok. Ojo kok ngono. Lho ya ora. Oh gak sing praktek dhewe wong liya. Oh, ngeliya ya. Praktek to. Wudu ora? Mau. Aku kuburan. Padahal bab dafnu iki urung iki. Durung kan. Faslun utawi iki satu fasal. Wa man fatahu ba'du sholati ma'al imami iftataha sholata wa lam yantazir takbirahu inda Syafi'i. Wa man lan utawi sapa wonge fata iku kepotan terlewat huteng eman apa ba'du sholati sebagian sholat jenazah, ketinggalan maksudnya. Ma'al imami ing dalam sartane imam iftataha moko ngawiti sapa man as-sholata ing sholat jenazah walam yantazir lan boten perlu ngenteni sapa man takbirahu teng takbire imam inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i angger mulai ngono ya pokoke. Patutuk pira-pira nek kurang ya tambahi. Menurut Imam Syafi'i, wa qala Abu Hanifah lan ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Ahmadul lan Imam Ahmad ngendikane yantadiru nang do ngenteni sapa makmum takbiratal imami ing takbire imam. Ngenteni wayah takbir lah, katut melu takbir liukabiro supaya iso sampai yen to takbir sapa imam. Lho, piye to iki? Ayo. Delok nyamut. Ndi to, Pak? Liyu kabiro to. Iya to, lha sapa sing takbir iki? Iya. Makmum. Mang yang tadiruna lho, Mas. Ya kuwi sing gare masalah, Pak. Ya kuwi. Dan lah. Tapi lek mak aku ya karepe ngono lah, asline ngono. Aku ya. Karepe ngono, mesine Tapi kok- makmum mesine. Gak penak. Mosok dirambut takbir sapa imam, Pak Ahu sertane imam. Lah iya. Lah ben iki imam sing dadi makmum, Pak. Nah, Imam Masbuk berarti. Ya iki iki. Iki Pas sing ngimami jenenge. Imam. Sing makmum jenenge imam bar ya. Aduh, sekakan data mana? Lho, Pak. Piye iki, Pak? Hah? Loh, tuku bako ning ndi sampean? Duh, Sing ayu iku. Ini moi kandhane kok. Aduh, wis gak masuk, Mas. Wis dimoi sik moro wae. Wong-wong yo ngono. Gak masuk aku. Itulah 1000 jo, ora kerti sumet. Yo anian 20.000 tapi enak. Alah ora 20.000 ora enak iki bakune kok. Ngopo bakune nyesek. Kleru enggan. Baru nggon. Wis 20.000 bar iki ditawa dadi 22.000. Lah piye? Kesinggung wong iki arek maning. Aku dubet-dubet. Nek sing tak dudono iki 20 ya 20, Mas. Nek tak dudono 18 ya 18. Kok kate ngapusi. Wah, kok ngegas wong iki. Apa kok nek jare bojoku tak critakno maneh, roh dek sebabe. Apa? Mbok ambus kuwi ngarai, Mas. Dek kesinggung. Yo Lah kan ngambu, Mas. jane Lah, hae pembeli ngambu. Nggih. Tapi dhek Kesinggung. Sok pernah percaya. Heeh. Ya ora aku. Kamu iki kono ora tau taklim ya. Kok ono sowan ngono aku. Adepe pembeli Tak Betul, Amut. tak tulisi mari kene ngono. Sak bongkor ya, Mas. Ning map dilarang tuh beli bako di sini.
Toko mbako Pak Eneswan. Loh, iki sing bener, Mas. Liukap biru nah. Yang tadirune sing gak ono nupaune. Iku baru cocok. Ngono-ngono betul. Mboten enten. Yang tadiru ngenteni sapa makmum takbiratal imami teng takbire imam. Nah, bareng pas takbir liu kabiro tujuane supaya takbir sapa makmum bak ma'ahu ing dalem sartane imam titik. Niku Abu Hanifah kali Imam Ahmad. Wa an Malikin lan niku saking Imam Malik riwayatane utawi dua riwayat. Berarti sing siji gak usah ngenteni, sing nomor loro ngenteni ngoten. Karena ada dua riwayat matur nuwun. Wah, Nescafe. wah, aku mampungi kancilan, Mas. Masa? Sampai jam 3 ra setu aku. Untung ono kerjaan. Aku untung flapet dulu. Oh, untung kerjaan. Mari sedane kerjane. Aku bakal turu ya. Ono ketambahan. Kaisa aku. Kancilan. Aku mulai teko kene kan setengah 11. Bareng Mas Hasim. Wah, aku wis ngantuk kae sama les turu saya. Nah, isine dua riwayat Imam Malik nih sing setunggal kados Imam Syafi'i, sing setunggal kados Abu Hanifah kali Imam Ahmad. Wa man lam yusalli 'alal janazati shalla 'alal qabri wa man lam tawi sapa wong lam yusalli kang durung salat sapa man, kang durung nyolati sapa man 'alal janazati ing atase jenazah shalla maka salat sapa man 'alal qabri ndek dhuwure kuburan. Bil ittifaqi kelawan kemufakatane para imam. Kok gak ning jero kuburan. Bongko pisan. Niku salate salat gaib napa mboten niku, Mas? Kira-kira. Apa to, Pak? Ning dhuwur kuburan. Tetap nggih, kan pun ndak ada mayitnya. Gaib budune kan. Ora yo gak, Pak. Tetep gak gaib. Kan biyen jenenge mayit iki gaib, Pak. Oh iya, maksudnya nek sik hadir sik ketok ngono kan. Sal ala hadzal mayyit. Ala di absen ora tau muni. Lho lah iya Gaib kuwi. mesti. Nek wis apa jenenge? Nek wis sing nderone tanah iki kahukum napa ngoten. Tapi teng mriki wis kebuku nyolati mayit. Ya salat mayit ngono to, Pak. Heeh. Mosok kudu gaib kudu ora ya. Lho iya Mas, iki kok ana babe dhewe iki. Nah, wa ilamata sampai kapan yo salat disolati alaihi apa ing atase mayit. Sampai kapan? Nah, iku dadi masalah. Ikhtalafa do beda pendapat. Uktulifa ding. Oh, piye to iki, Mas? Ikhtalafa beda pendapat madzhab Syafi'i apa madzhab Syafi'i fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono masalah. Sampai kapan disolati? Fakila moko dipun ngendikaken di madzhab Syafi'i niki sean. Ila syahrin sampai saulan. Wa bilan kelawan kaule Imam Syafi'i sing sampai saulan iki. Kala ngendika akan sapa Ahmad Imam Ahmad. Wakila enten sing ngendika malih malam yabla balia yabla. Napa? Bunyi kopi. Nggih, Pak. Nggih, Nescafe yo. Malam yabla selagi ini hurung rusak. Tetep salate. Jasate. Nggih. Kan wonten mongsone niku. Pitung dina niku durung ngajur sean. Sampai 1000 lah iku jur. Berarti sampai 1000 iki. Wah, 3 tahun, Mas. Wakilan dipun ngendikan malih yusalla abadan. Dipun salati apa ing atase mayit niku abadan salawase. Bener, bener. Penak niku. Mulane nek lah ngletek jare ngomong. Mulane nek Habib Ali niku guru kula niku angger sawan teng pundi mawon teng kuburan mesti salat. Salat napa? Gaib. Nggih, gaib. Gaib. Gaib tetep. Nek gaib pokoke sing di kuburan wong mati-mati niku. Jamak kabeh. Nggih. Nek wonten Mbah Hamid, nggih Mbah Hamid. Makame Habib barang. Loh, gak ero aku Mas. Nek Mbah Hamid tak salate ngono Mas. Nek makam Habib gak aku gak tau. Makam palsu itu. Habib Saleh gak aku gak tau salat aku. Nek Habib Sunan Muria, Sunan-sunan ngono. Salat ya. Salat. Apa bener? Loh, apa sih? Aku mendina salat gaib, Mas. Ya opo iki. Lek iki lek salat gak gaib piye? Lah aku salat gaib terus mendina. Gaib apa? Gaib pokoke min ladun Adam ila hadzal yaum ngono. Jadimu gak salat. No, salat Mas. Nyolati mayit iku sing bongko-bongko perang-perang. Jadimu donga. Iya, ngono Iya. maksudnya. Ndengakno, tapi kelawan cara kuwi. Niku pun di nasihat Ustaz Ali. Ben ngaji kitab kene, Pak. Arep mulai ke salat gaib. Ojo. Nek Jumat iya aku. Mari Jumatan kae salat gaib.
Apa niate nyolati sing wong-wong gurung disolati kuwi ya pokoke. Ngono. Wal ashah lan utawi qaul ingkang paling sahih annahu iku sak temene mayit yusollan iku dipun salati. Lho, ngene iki lho. Gak tepak iki wis. Gak enak iki, Mas. Yusolli. Ndi jangan gak sip ngono amil ora ono yae. Makane iku mau. Nah ya. Yo yusolli. Wal asahhu ayyusolli langsung. Kudu anau ya. Ndak ono. Ayyusul. Nggih ayyusolli wal asahhu lan utawi kaul ingkang langkung sahih ayyusolli alaihi yen to nyolati alaihi ngatasi mayit man sapa wong kana kang ana sapa man min ahli fardhi sholati termasuk saking wong kang ahli fardhi sholati niku tiyang sing kewajiban salat kena kewajiban salat alaihi ngatasi man indal mauti are kalane mati lebih maksudnya Apa Pak mumet tau? maksudnya Mosok ana wong mati kok kon salat ya. mboten pas wayah matine niku Mas. Jadi wong sing apa dia kena kewajiban sholat, lah dia wajib nyolati orang yang tadi itu. Nonton pas matine. Piye? Saya kan kena kewajiban sholat. Yo. Ya saya nyolati. Pada muslime lah. Nek pahamku ngono. Min ahli fardhis sholati alaihi. Utawa secara khusus sing kena kewajiban nyolati. Sapa waline? Indal maut. Ketika matinya. Indal maut iki lho sapa sing mati iki? Mayite, Mas. Yo mesti Pak mayit, Pak. Iki Iya. wong iki man iki balik iki. Enggak mungkin maneh wis mati yo, gak iso nyolati no. Ya apa sih? Lha Yo, ngono indal maut lho, Pak. maksudnya iku pas matine ngono. Pas matine iku sing wajib. Sepisan ae ngono, ndak abadan, ndak sahrin, ndak malam yabli. Struktur kalimatnya ngono, Pak. Tapi ndak nek Mana gak iki, iso. Pak? Nek maneh sing bongko ya apa. Ndak iso nyolati no, titik. Wa qala Abu Hanifah ngendika sapa Imam Abu Hanifah Malikun lan Imam Malik la yusolli la yusalla alal qabri ola den salati alal qabri apa ing atase kuburan illa kejaba ayakuna yen ta ana sapa mayit qad dufina iku teman-teman dikubur sapa mayit wis dikubur sapa mayit qabla ayusalla alaihi sadurunge yen ta den salati alaihi apa ing atase mayit. Lah nek cetha mayit iki durung salati lah gak apa-apa ning atase kuburan. Nek Imam Abu Hanifah kali Imam Malik. Dene wis mari salati ora usah ngono. Faslun utawi iki satu fasal wa sholatu alal ghaibi lan utawi nyolati mayit sing gaib. Sahihatun niku dihitung sah inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad. Wa qala Abu Hanifah ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik bi adami sihhatiha mboten sah ngendikane. Mboten sah salat mayit gaib niku. Titik. Wala yukrahu lan mboten dipun makruhaken adafnu apa nguburaken lailan ing wayah wengi bittifakin kelawan kemusafakatane para imam madhab. Wa qala ngendika Al Hasanu sapa Imam Hasan yukrahu dipun makruhaken apa adafnu lailan. Ngoten. Walau wujida ba'du mayyitin husila wa sulliya alaihi inda Syafi'i. Walau wujida lan andekan ditemokno ba'du mayyitin apa sebagian mayit ndase tok ngono misale. Lah iya ngono, ndase tok, tangane tok ngono, sikile tok. Lah ngono. Lah iku husila. Didusi terus disolati. Untune tok. Apa ono bedane nek untune wong karo untune anu? Pasangan. Lah yo kuwi. Nah, gak masuk. Kan jelas ya kok. Kecuali emas. Gak lek ususe. Sedangkan yang dimandikan kan tuh jasad luar, Pak. Nek ususe gak usah pendem ae, Mas. Jijik. Ngono sing tukarakno yo. Lah iya kan iya to. Lah iya wong kena bom bareng seduar kan morat-marit itu. Lah terus apaan yang didusi? Lah itu kumpulno iku mang wae. Ya perang kan gak wajib didusi. Iya, malah niku. Lah iki nek Opone wong kafir, tan saya to. tan saya lho. Malahan. Lah iki wujida ba'du mayyitin.
Berarti harus sudah diidentifikasi iki mayite sapa, agamane apa kan ngono kudune. Nek gak konangan iku nek syahid kan wis ora kudu. Heeh. Bencana. Oh nggih bisa jadi, Mas. Tapi ya syahid bisa niku syahid dunia. Ndelok sik, Pak. Tapi Mari berfoya-foya ria ya prei, Bos. lho kan gak ero, Mas. Hah? Ning sing ning puso ki roh ya jelas kayak, Pak. Sing buso. Pesta iya. Cek. Terus mari ngono kena gempa. Ya langsung kuwi. Iku ya ora Dadi usah. nembe babuk dalu, ya gak babuk ya bengian malah. Dong-donge enak-enake Aduh, lah iki. kegusur lemah melayu. Golek sing jelas-jelas mawon berarti nek ngoten. Nah, indah Syafi'i wa Ahmad. Menurut Imam Syafi'i kali Imam Ahmad. Biyen ora nek aku Likuifaksi nggih, ono biyen. Onoke pentil muter. Nah, waqala Abu Hanifah ta ngendika sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik. Wa in wujid dalam muno den temokno aktaruhu niki rada logis. Aktaru apa bagian sing paling akeh mayit. Maksudnya ketok nek iku menungso. Misalnya lebih dari 2/3 lah. kan di AC nang Nggih enten ndase tapi sikile ka ono ngoten niku kan cetha nek iku mayit. Hasuliya alaihi. Maksudnya itu lebih banyak jasad yang ketemu lah. Nah iku disulia dipun sholati alaihi ngatasi mayit. Anu napa perlu digusila? Mboten usane mboten enten tulisane. Usilah tok. Langsung sulia langsung. Iya, mesakne. Wa illa nek mboten ngoten falah. Jadi nek bakdu mayitin ini bakdunya itu ndak lebih banyak, maka falah, ndak usah. Niki Abu Hanifah kan Imam Malik. Wis iki jo praktek wis aku gah. Nek wong liya ae Mas, wong liya ae. Wis wong liya praktek. Kan kifayah Mas. Pun faslun pun sampai niki kemawon wattafaqu ala anna qatila nafsihi sulli alaihi wong sing bunuh diri tetep disalati dosane. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.